Setan mau, sama melu selamatan bunga-bunga. Lah iki pengen jadi pilot, lah sama cak pengen jadi apa? Lantik sapi. Apa? Lantik sapi. Bapakmu belantik sapi, Bang? Seneng. Siapa sih belantik sapi? Mau kenapa? Nah, zaman kok ngopo kok pengen jadi belantik sapi? Nah, nganggomik. Nah, ngopo kok pengen jadi belantik sapi? Ini so ngaret duitnya akeh. Zaman peruknok ini ada belantik sapi? Wanten. Jenengnya siapa? Pak Ruri kali Pak Sud. Pak Ruri karo Pak Sud, duitnya akeh. Nge, saman pengen jadi kaya Pak Sud sampai Pak Ruri. Ya Allah nak, nak. Ya rapopo toh belantik sapi om. Eh bapaknya sampean apa? Ya belantik sapi. Seneng. Apa? Dolanan som. Iki berarti sing digawe iki sone bapaknya sampean? Sini kok. Sing pundi? Sini kok etan dhewe. Oh sing etan dhewe niko wae bapaknya sampean. Eh, sampe iku suarane serak kok. Ayo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa zawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absani wa diyaiha wa ala sabi wa sallim. Ah, so, nyupir pesawat karo selawatan ya. Nggih. Ah, wes sampean cara dadi pilot ngono seneng lu dalam negeri. Tapi harus berani tampil. Bentar. Yang bisa pidato, ayo. Yang bisa pidato. Enggak bisa. Mana yang bisa sholawat tapi sholawat yang tidak viral, sholawat yang tidak viral, ayo kamu ya, nggak apa-apa, sini, ayo sini, ayo. Tapi kamu lo munggah apa sini lo? Oh bocah, ya wes. Mikir nak, mikir deh. Eh, se. Kamu dulu, kamu namanya siapa? Jaka. Jagat. Lengkapnya sih ntar namanya. Al-Fatih Jagat Prasetya. Masya Allah. Celuannya Jagat. Jagat tok cuwili. Jagat sih sama ini ambane kok. Jagat Prasetya, sini. Kamu gak dipanggil sama apa kok naik? Disuruh ini. Berarti nanti kamu minta hadiah sama itu. Oke. Kok gelem sama yang dijauhi? Oke. Untuk sarung. Ya, kalau diparingi, kan gak tak paringi. Sumpah. Sekolahnya kelas pinten? 5. SD apa MI? MI. Tentu lagi sekolahnya? Oke. Niki gurune sampean enten sing dugi napa mboten? Mboten. Sapa wae jenenge gurune sampean sing teko nang kene? Guru Triana. Guru Triana. Bu Vivi. Bu sapa? Guru Rin. Terus. Is. Oke, terus. Masuk gurune wedok kabeh. Bu Kayis. Bu Kayis, sing lanang. Pak Huda. Endi Pak Huda? Kantor. Oh, dan kantor. Ya, Bun, kelas 5 nggih. Sing wis lulus king mriki, nerusne nang SMP napa nang MTs? SMP. Mondok napa mboten? Nggih. Tenan. Tenan. Mondok kali sekolah SMP? Nggih. Oh. Sok nek wis gedhe pengen dadi apa? Pilot. Ya ora apa-apa to cita-cita kok. Ngopo kok pengen dadi pilot? Ben iso dolan-dolan gratis. Berarti kok pesawatnya munggu jalan-jalan ya? Gak enak penumpangnya bareng munggu dolanan. Kok ingin sama ini keselamatan? Gak. Bisa?
Kena ikut sih, kena ikut sih. Kamu namanya siapa? Fahmi. Fahmi, kamu ngacung terus, kamu bisa sholawatan? Agak. Kelas pinten sekolahnya? 6. Loh, kamu kelas 6? Kok ngejak iki ngopo? Damai batur. Ya sama rawani munggah dhewe. Mboten. Kenapa sing mbok pilih kok iki kok gak liyane? Sing saged sholawatan. Oh, sing saged sholawatan iki. Berarti sama hasilnya gak iso? Saged. Sama yang saged. Saged. Omah endi sampean? Mriku. Endi mrikune iku endi? Mrikune endi? Lor kali. Oh, lor kali. Lah jagat iki omah endi? Jagat omah etan. Tapi sampean kenal ta mbok saiki? Nggih. Ngajine padha ngajine. Nggih. Ten pundi nang ngaji? Yang mriki TP iki. Omahmu yang mriki TP iki yang mriki. Sama nek ngaji TP iki nek pun khatam napa dereng? Dereng. Yo, jilid piro? Jus 20. Oh, jus pinten? Tukok lali. Kok iso lali lu? Maju kok lali? Jus pinten? Jagat ke jus piro nek ngaji? 10. Jagat eling kok, sampean gak eling. Piro? 22. Ayo gendang selawatan sih, piye njajal pengen krungu aku. Sampean sih. Sembarang. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Habibi. Ojo peringas-peringis. Terus. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Terus rap ya unal habibi, ayo ya unal habibi. Allah, suaramu serak akan bengak-bengok toh nggih toh ngopo kok bengok-bengok kapan demo bengok-bengok setas mau sampean melu selawatan bengok-bengok nggih lah iki pengen dadi pilot lah sampean sok pengen dadi apa belantik sapi. Bapakmu belantik sapi, Bang? Senes. Sapa sing belantik sapi? Mboten nenggal. Lah sampean kok ngopo kok pengen dadi belantik sapi? Hah? Nanggo mik. Hah? Ngopo kok pengen dadi belantik sapi? Ben iso ngarep duwite akeh. Sampean werokno kene ana belantik sapi? Wonten. Jenenge sapa? Pak Ruri ya le Pak Sud. Pak Ruri karo Pak Sud. Duwite akeh. Nggih. Saman pengen dadi kaya Pak Sud Pak Ruri iki. Ya Allah nak. Ya ora apa-apa to blatik sapi om. Eh bapake sampean napa? Ya blatik sapi. Senes. Napa? Dolanan son. Iki berarti sing digawe iki sone bapake sampean. Sini kok. Sing pundi? Sini kok etan dhewe. Oh sing etan dhewe niko pokoke bapake sampean. Eh, sampean nek ngarani kok dolanan son iki lho. Gak ono bayarane apa piye kok dolenan son. Berarti bapakmu bendino senengane dolenan son nang ngono. Lah sampean gak seneng dolenan son? Mboten. Napa kok mboten seneng? Rebeki. Hah? Rebeki kae rumane. Kandhani bapakmu kandhani. Pak aja dolenan son. Endi wonge? Ndele. Wala, bapak itu kang son karena dolenan son. Biasanya tanggapannya tekan ngendi ae bapakmu sone? Atuh tekan ndi ae? Sama tau melu? Mboten. Nek mulai dalu-dalu ngono lah kayak mulai bapakmu. Nggih. Wis ganti iki, tegar. Jagat. Wong go duwe ngono kok wis san. Teko ndi iki duwe iki? Hah? Lah nyangoni Ibu. Disangoni pinten kali ibuke? 30. Lho iki kono saya ketambara. Lho. Alah 2000 to. Tak pikir 50 to jagat. Apa ki untune lara Mas gak ketok dhuwit kan. Ayo sampean saiki selawatan, luwih enak sampean suarane banter kok. Iku suarane serak kok. Ayo.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi iwa salim. Nah, so, nyupir pesawat karo sholawatan ya. Ah, wes sama coro jadi pilot itu seneng lu, dalam negeri apa luar negeri? Luar negeri. Ah, pilot itu anak pramugari ini wayu-wayu iya toh. Nah, so, nek ketemu pramugari ayu-ayu biaya sikapmu juga biaya ya milah pramugari ini pembantunya ini pramugari milah yang wedok apa yang lanang? Lanang moga ya milah yang lanang yuk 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 gak kuat aku gar tegar ini tak paringi sarung sarungnya abah cap apa? Cap mangga nah, cuman kok ngerti biasa nonton TikTok yo. Oke nah yuk yuk ayo ayo kata-kata sih kayak biasa ya ayo sarung mangga enak dirujak. Rujak iki. Sarung kok dirujak. Ya mangga enom. Terjun. Gar, dongano aku untuk waras gar. Gat. Matur suwun, Bang. Wes. Yo wes. Iku nyuwun para. Nyuwun. Bukan belantai sapi kok. Hah? Bukan apa? Kalau hah? Milih sarung apa milih duit? Kalau. Hah? Apa? Dua-duanya. Oh serakah gue bukan milih suci kok. Milih sarung apa milih duit? Dua-duanya. Nenek sarungnya bangku dewi apa tiparin no bapakmu? Damel dewi. Damel dewi ayo. Kayak mau, kayak jaket mau. Sarung mangga anti robek. Itu cantol paku ya robek. Nah, ini nya. Mas. Terusun. Ah, ngono tok 1000. Kayak padha karo belantik sapi siji. Nggih, pripun? Dalem. Oh, ngeterakan jamping nggih. Matur sembah nuwun. Jenengan badhe matur. Bareng nih, bareng nih. Mboten teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten Ibu? Siti Romelah. Bu Siti Romelah dalem pun. Dalem pun Banaran. Banaran. Matur nggih kalian. Nggih pripun? Ya sepindah kau mau sewanik mati Marza Talimi Al-Mukarram Ramayai Anwar Zahir engkang kalau tak dini tingkali belum masyarakat kalbi engkang aslin kau sangking mudar jahe kincur lajeng wonten tikani pun jawian kampung lajeng wonten madini pun ini ku mau jamu nih bangge matur sewu sembah nuwun bangge matur sembah nuwun kebelan ini pun penjenengan piyambak berarti sadian jamu jenengan boten namun kulo piyambak damel keluarga oh damel keluarga berarti ini ku jenengan damel khusus kangge kulo masya Allah matur suwun ini ku jambi kangge nopo nge sembarang tiang nopo mawon tiang sehat tiang tiang sakit oh ngantem masya Allah matur suwun untuk tip sarung kan di bapak eh tunggal luan luan gih gih matur suan mungkin-mungkin berkah insya Allah ibu gih matur sembah nuan bapak ibu jamaah pulang nyumpang ngapunten sangat kejengan gitu dengan sholat asar terus muka-muka masalah manfaah barokah sedaya ini pun
Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, monggo sagat lenggah kembali. Alhamdulillah kita sudah memasuki acara inti nggih menika mauidhatul hasanah saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Anwar Zahid. Madang beliau panjenenganipun Romo Kyai Haji Anwar Zahid dalam haturaken. Sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek yang mewakili Bandan Ramil, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat Enggang Minulio, konco-konco panitia, sahabat-sahabat Banser, adik-adik remaja dan kita tersenani, para bapak, para ibu, para sederek, sedaya jamaah. Kula dongaken sedaya mugi tansah pinaringan hidayah, maunah, maufirah, rahmah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Monggo kita awali ngaji sonten menika kanthi sesarengan maos suratul Fatihah. Detungo datang arsanipun Gusti Allah. Mugia mlebet wonten ing taun enggal 1446 Hijriah niki. Islame kula sampeyan tambah mantep. Imane tambah kuat. Akhlake tambah mulya. Takwane tambah sempurna. Ibadahe tambah istiqomah. Barokahe majelisan sonten menika muga-muga napa ingkang dados hajat-hajat sae kula njenengan diijabahi Gusti Allah. Ingkang nembe sakit napa mawon penyakite mugi enggal dipun paringi sehat. Ingkang nembe susah, resah, gelisah, mugi enggal dipun paringi bunga bahagia. Ingkang nembe kangelan, mugi enggal dipun paringi gampang. Ingkang nembe kekurangan, mugi enggal dipun paringi cukup. Ingkang nembe ruwet, ceret, macet, mugi enggal diparingi lancar. Ingkang tasik ribut, padu, gegeran, tukaran, mugi enggal dipun paringi rukun.
engkang tesih gadah hutang mugi enggal dipun paringi lunas. Engkang nembe menunggu datangnya jodoh terbaik mugi enggal dipun panggihake. Engkang nembe menunggu datangnya kematian mugi wancine ajal dugi pinaringan husnul khotimah. Sedaya mugi-mugi selamat mulia bahagia dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ibu bapak adik-adik sedaya nikmat napa mawon pinten mawon ingkang kita tampi saking ngarsanipun Allah, terutama nikmat panjang umur, kesempatan kesehatan saged dumugi taun 1446 Hijriah. Monggo kita syukuri kanthi syukur ingkang saestu-estu, kanthi syukur ingkang leres. Sebab sedaya nikmat sing diparingke Allah dateng kula sampeyan niku mboten namung wujud kasih sayangi Gusti Allah mawon, mboten bentuk kawelasane Allah mawon, tapi ugi merupakan ujian kangge kula sampeyan. Dadi wong kalibatur iki diparingi macam-macam nikmat karo Gusti Allah niku sejatine diuji dening Gusti Allah. Nikmat niku nggih ujian. Nabiullah Sulaiman alaihi salam nalikane pikantuk kenikmatan, kesuksesan, kemenangan, keberhasilan, kekuasaan, kejayaan, beliau ndawuhaken lan niku diabadikan dalam Al-Qur'an. Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Nikmat-nikmat sing tak terima iki kanugrahan saking Gusti Allah sing diparingke ingsun minangka kanggo nguji apakah nikmat-nikmat sing ditampi iki ndadekno syukur apa malah dadi kufur. Sebab nikmat napa mawon disyukuri napa dikufuri niku sami-sami wonten akibate. Nek disyukuri akibate dos pundi? La in syakartum la azidannakum. Nikmat napa mawon nek disyukuri mesti kalih Gusti Allah bakal ditambah. Tambah nikmat, tambah enak, tambah bahagia namine dados barokah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat napa mawon nek dikufuri nikmat mau mesti berubah menjadi siksa yang sangat menyakitkan. Tambah lara, tambah rekoso namine dados musibah. Para jamaah, dadi nikmat sing kula jenengan tampi apapun bentuknya iku iso dadi tambah nikmat namine barokah, iso dadi berubah malih musibah, tergantung kula jenengan le nyikapi disyukuri napa dikufuri.
entuk nikmat kok disyukuri dadi barokah, entuk nikmat kok dikufuri dadi musibah. Lah sakniki kula tanglet dijawab cem banter. Lek jawabe banter insyaallah mangke ngajine rada damu. Tapi lek jawabe aras-arasen nggih sekedap mawon nggih kula niki pas lara untu. Ngempet niki. Wong Kali Batur ini selama ini uripe akeh ndi nek syukur karo nek kufur. Wong Kali Batur niki akeh ndi nek nrimo karo nek ngersula. Akeh nek syukur nikmat nopo akeh nek sambat. Es donyomu duwekmu menurut sampean wis cukup nopo tesih kurang? Kurang piro ngomong sing cetha. Lha ngono kuwi arane syukur nopo kufur? Nah, secara umum saiki masyarakat Indonesia niki uripe akeh sing syukur nopo akeh sing kufur? Akeh sing taat nopo akeh sing maksiat? Halo? Semangat ndi gawe acara agama karo hura-hura? Enak ndi ngrungokno ngaji karo campur sari? Larang ndi biayane pengajian karo dangdutan? Bapak-bapak semangat di khataman Quran karo cangkruan. Ayo sing nom-nom sergep di zikiran karo gendaan. Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak barokah. Ojo nyalahne sapa-sapa nek uripe ora ayem, ora tentrem, ora bahagia. Mergo kurang pinter syukur. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi masyarakat kita iku ana wong sing uripe nekano barokah. Ana wong sing uripe malah ngundang tekane musibah. Jadi masyarakat kita niku wonten dua kelompok besar. Wonten ashabul yamin, wonten ashabus shimal. Ono ashabul maimanah, ono ashabul mas'amah. Gampangane ngoten. Ono bolo tengen, ono bolo kiwa. Ini cara wayang kae. Ono bolo pendowo, ono bolo kurowo. Ono bolo satrio, ono bolo buto. Ono bolo kresno, ono bolo durno. Ana bolane Puntadewa, ana bolane Duryudana, ana bolane Semar, ana bolane Togok. Wong Kali Batur niki akeh sing bola tengen apa bola kiwa? Bolane satriya napa bolane buta? Wis buta ngono. Wis buta ketambahan ijo pisan. Ayo akeh sing bolane Pandhawa napa Kurawa? Kresna napa Durna? Puntadewa napa Duryudana? Semar napa Togok? Ya Allah. Ayo saiki napa syarat-syarate kanggo nekakno barokah supaya Kali Batur, Kali Dawir niki masyarakate dadi barokah kabeh. Terus apa sebab-sebab sing ngundang musibah? Kula sampean aja sampe nglakoni perkara sing nyebabno musibah. Bapak Ibu, adik-adik, para jamaah, nek kula sampean pengin dadi bagian masyarakat sing uripe nekakno barokah, wajib ngamalake
ayat niki. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh. Nek sekirane penduduk masyarakat suatu daerah, sebuah negara gelem amanu wattaqau, iman lan takwa, mongko mesti Gusti Allah mbukake kanggo masyarakat mau barokah-barokah songko langit lan bumi. Saking ayat niki jelas para rawuh, syarat untuk mendatangkan barokah adalah amanu wattaqau, iman dan takwa. Boten saged dinyang nih, pokoknya nek pengen barokah syaratnya imtak, iman dan takwa. Lah saniki napa sing nyebabno tekane musibah? Niko ayate wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasahu fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Nah insun Allah kepengin menghancurkan suatu negeri, maka tokoh-tokohe, penggede-penggedene, pembesar-pembesarnya diperintah Allah ken iman, ken takwa, ken manut, ken taat, tapi ora gelem manut, malah mereka berbuat kerusakan, melakukan pelanggaran dan penyimpangan, sehingga berlakulah ketentuan kami, kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Lene ningali ayat niki Bapak Ibu, sing nyebabno musibah niku para tokoh, para elit, penggede, pembesar. Tenang, mboten sampeyan sing ceketer-ceketer niku mboten. Mboten sampeyan sing kroco-kroco niku mboten. Tapi tokoh-tokoh sing ana panggung. Sing keplok itu taruh ceketer kabeh. Lho iya, wong ayate ngono kok sapa sing arep bantah? Tokoh-tokoh. Wong gede-gede ku lho. Sing ra gelem manut tatanane Gusti. Artine ngeten. Kedepan Kalidawir, Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia itu bisa jadi lebih baik, tambah barokah, tapi bisa jadi dihancurkan sehancur-hancurnya. Kira-kira nek dihancurkan sehancur-hancurnya, Kali Batur dhisik dhewe. Soalnya mepet segoro. Digilis dhisik kira-kira. Nek tanggamu wis Australia kok. Nggih mboten? Nggih. Kuwaya tanggane Australia tapi wonge buruk-buruk. Lho. Ngapunten nggih, kula mboten den-deni mboten, enggak nakut-nakutin enggak. Dalam sejarah enggak ada di dunia ini negara yang abadi. Biyen niku wonten negara namine Romawi. Jenengan mungkin nate pireng, negara besar, tentaranya hebat, kuat. Banyak negara-negara lain yang menjadi jajahannya, ditaklukkan, wilayahnya luas. Saniki Romawi pun boten enten wis ilang. Halo? Niki dirungokke apa ora to? Uni Soviet, sing nembe niku.
Gue negara besar, super power, adidaya, ditakuti dunia. Wombo Uni Soviet nih gue. Saniki hancur berkeping-keping. Karek ceritane tok. Kita juga punya sejarah. Biyen ono kerajaan Sriwijaya, pusate ten Palembang Sumatera. Halo? Lho niku wilayahe ngombo luas, tentarane kuat. Hancur sekarang tinggal kenangan. Weh, sing parek kae Majapahit. Niku pusate ten Trowulan Mojokerto. Wilayah Majapahit itu lebih luas daripada wilayah Indonesia saat ini. Kerajaan besar, hebat. Sekarang tinggal cerita. Ayo. Tidak menutup kemungkinan ke depan Indonesia seperti itu. Niku sejarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Sejarah niku saking bahasa Arab asline syajarah. Tapi ilate wong kali batur ya arep ngoneke syajarah angel ya dijukuk penake sejarah. Wong ilat Jawa kok fardu ya diwaca perlu. Luhur ya luhur. Wudu ya wulu. Ramadan iki ora melan. Ilat Jawa Hasbullah ya diceluk kasbolah. Ana jenenge Abdul Razak diceluk Dul Raja. Sing nemene jenenge Abdul Majid nang diceluk Dul Genjit. Ngarane afun repot ya apem. Diulangi Rabbi ufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira raisa Rabbi ufirli wali wal wali wal wali wal wali wal. Dadi wali wal ilat Jawa ra ngoten. Mbah rati katekno. Niki kecerdasane para ulama biyen. Lek ngrangkul masyarakat supaya ngrasuk agama Islam. Wong biyen niku nek mujo sesembahane ten gene panggenan jenenge sanggar. Mulane para kiai, para wali biyen nek gawe tempat ibadah kae ora disebut musala tapi disebut langgar biar dekat dengan istilah sanggar. Paham po ora to ngene iki? Salat biyen ora diarani salat, ning diarani sembahyang. Nggih napa mboten? Soale mbah-mbahe awak dhewe biyen senengane sembahyangan. Ngono. Yarep lebu desa dikai bangunan jenenge gapura. Niku supaya masyarakat desa iki jadi wong sing pemaaf, gelem rukun. Kuwi asline bahasa Arab ghafura. Maknane pemaaf. Tapi ilatmu ya ape muni ghafura repot ya gapura. Ora paham ya wis. Mugi yen biyen ulama biyen cerdas-cerdas. Lek ngomong masyarakat niku mulane masyarakate do manut. Wes lah sejarah itu aslinya bahasa Arab syajarah artinya pohon. Pohon niku bahasa Inggrisnya the wood. Pohon apa saja pasti mengalami tiga tahap. Wit napa mawon niku perjalanane mulai dicir nganti mati pasti mengalami tiga tahap. Tunas, puncak, tumbang. Tukul, metit, ambruk. Bung, pring, tunggak. Wit apa ae? Kebangkitan, keemasan, kehancuran. Jadi ana perintis, ana penerus, ana pewaris. Ayo saya aku tekok. Di masyarakat kita sekarang yang ada itu perintis, penerus napa pewaris? Nah?
pewaris, betul. Sekarang nyari perintis sudah nggak ada. Siapa yang merintis Kalibatur? Wis gak ono wis. Gak ono. Penerus wis langka wisan. Lamun wonten nggih pun sepuh-sepuh dikongkon nyeritake sejarah Kalibatur wis ora cetha. Dicara apa nanggone forum malah kembung masuk angin. Nguyah-nguyuh soalnya wis beser. Yang ada tinggal pewaris. Ayo saiki aku teko meneh. Namine pewaris niku lak ming gari nrimo, gari nampa warisan, nggih napa nggih? Lah wong nampa warisan, entuk warisan, kok kira-kira warisane bermasalah, ora iso ngurusi. Terus diapakno mungkin warisane? Nampa warisan tanah ombo, strategis gone apik. Tapi bermasalah, ora iso ngurus, gek utange oke. Kira-kira warisannya diapake? Potonganmu tukang adol. Eh, mana? Kepala desa Kalibatur. Iki perintis, penerus, nopo pewaris. Pewaris. Nah, aku iki kuatir ngene Kalibatur didol karo lurahmu. Gue nang kali dawir ya didol karo Pak Camat. Halo. Wonten mboten wong adol desa? Lho kok gak paham ngono model. Wonten mboten wong sing adol masjid? Nek wayah pemilu ngono kae le. Wonten apa mboten? Wong itu kok? Manggon ngisor apa ning panggung? Sing ndi wong? Sing tukang adol masjid iki lho wong ndi? Wonge nganggo celana apa sarung? Oh, Pak Kapolsek aman. Aman. Wonge nganggo sarung pokoke. Wes pokoke jamaah masjid kene iki sak desa manut aku kabeh. Engko nyoblos sampeyan kabeh. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonge teko? Wedok apa lanang? Mangkon ngisor apa ning panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Koploe putih apa ireng? Ireng. Wonge lungguh apa ngadeg? Ireng. Sing endi wonge? Ora enek kok. Sing ngadeg aku tok kok. Berarti maksudmu aku? Matur suwun. Lusane iki kathah lho organisasi didol, lembaga pendidikan didol. Ya Allah. Wes, saiki ngeten mawon. Sing nggarai musibah niku ra mboten wong cilik tapi wong gedhe, nggih napa nggih? Lah iki sing teko iki ketoke wis dipisah wis ta. Sing wong cilik ndoprok-ndoprok. Nglempoh-nglempoh. Sing wong gedhe metingkring-metingkring. Ngapunten nggih, sing wong cilik aja cilik ati. Mungkin sementara jenengan dipisahke kayak-kayak ada perbedaan yang mencolok, seperti ada sekat pemisah, sepertinya sing manggono panggung sing lungguh kursi kuwi koyoke luwih mulya timbangane sing nglempoh-nglempoh ndoprok-ndoprok nang ngisor. Iki cuma perlakuan ning donya, tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di panggung, yang duduk di kursi lebih mulia daripada yang doprok, yang lempoh di bawah. Bisa jadi yang keplok-keplok, ngelempoh dan doprok di bawah itu luwe helek. Lah kula sampeyan sing wong cilik iki
Wis ora perlu kadek nasihati wong gede-gede kae, nuturi wong gede-gede kae, orang ngira dinggo. Wong ngono-ngono kae wis ora patek kena dituturi kok. Yen apa mboten? Kok sampeyan mung kula mawon ora iso kok arep nuturi. Paling isoku ya tak sindir lewat pengajian ngene iki mbok krasa mbok enggak. Lha terus saiki piye awak dhewe? Saya ibadah binafsik, mulai dari diri sendiri, melakukan perbaikan dari diri sendiri. Cara kali batur, ayo dong ngapii awake dhewe, dandani awake dhewe. Iya carane dadi wong apik wes. Engko nek awake dhewe-dhewe iki wis do apik, insyaallah sak keluarga dadi apik kabeh. Amin. Lah nanti kalau masing-masing keluarga wis apik, sak lingkungan yo dadi apik. Lah saben lingkungan kok wis apik, lah engko sak desa lak dadi apik. Nggih napa mboten? Nggih. Lah wis ngono ae. Ayo sing lanang-lanang ngrayangi citoke dhewe. Aja ngrayangi citoke kancane. Yang temui kok sampean. Ibu-ibu metani awake dhewe. Aja metani tanggane. Janjane penak pun itu Bu, metani awake dhewe karo metani tanggane. Ini yo menak metani tanggane iso digaruk-garuk, iso kena sak kor-kore sak lingso-lingsone. Ayo dandani awake dhewe-dhewe. Ngapii awake dhewe-dhewe. Zahiran wa batinan. Ya Allah, aku salat kuwi urung apik. Ya Allah, aku iki jenise wong pelit. Ya Allah, aku iki nek dijak tangi dalu salat, dalu zikir kok abot. Ngono lho maksude. Halo? Omahku ku yo cidhek karo masjid. Tapi jak melakah sholat jamaah kok abot wonten napa mboten? Ana. Ana wong saiki nganggo kudung coklat. Lambeku iki lho. Dikongkon ngempet ngrasani kok uang leram. Saruwe mripatku kok tak omong ana tangga model piye wae kok tak rasani. Wonten napa mboten? Wonge teko? Heeh, kudunge ireng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo tiru prinsipe lagu Indonesia Raya kae lho. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Niku rak pembangunan manusia seutuhnya. Jiwa dan badan. Bangunlah jiwanya niku pembangunan spiritual, bangun mental, bangun karakter, bangun moral, bangun akhlak, termasuk bangun hati. Lalek bangunlah badannya itu pembangunan zahir, pembangunan material, pembangunan jasmani, termasuk infrastruktur, ekonomi dan lain-lain. Para jamaah. Nek bangunlah badannya ketinggalan pun saya saniki dalan-dalan yang pun api-api kali batur ki walaupun desone nyelempit meyeng-meyeng tapi dalannya yang pun api-api kok ora juglang-juglang kok meneng to lurahmu ben terhibur. Yowes, nek secara umum ekonomine wong saiki karo wong biyen sae pundi? Sugih pundi? Sugih saniki, saniki golek wong melarat tenanan niku kangelan. Orang yang betul-betul hidup di bawah garis kemiskinan tenanan kangelan saiki. Tenan. Golek wong sing fakir miskin tenanan kangelan. Wong sak niki nusaran duwe-duwene duwit tetep isih duwe. Nggih napa nggih?
lewong biyen saya okeh yang melarat tenanan, hidup di bawah garis kemiskinan tenanan. Saat ini wis kangelan, golek wong sing miskin tenanan kangelan. Mulane lek enek bantuan-bantuan ngono kae, perangkat-perangkat iki bingung arep disalurke nang ndi, arep diwenehke sapa. Contoh lek tepak ana BLT, bantuan langsung tukaran. Lha wonge wis sugih-sugih kok. Saiki sing digawe ukuran melarat apa misale? Ngapunten, omahe burung keramikan, tapi duwe sepeda motor telu. Tanahe ombo. Ayo. Omae durung keramikan tapi sapine pitu. Saniki ya Allah, saniki golek wong melarat niku kangelan. Lek mbiyen kathah. Mbiyen wong kangelan sandang pangan papan niku kathah. Mbiyen nanti adol pekarangan nggo tuku mangan. Omae jarak. Lho kuwi termasuk pelaku kuwi sing bengok kuwi. Biyen mangan sego putih lawane iwak pitik ku nek gak slametan ora kelakon. Mangan dadar ngenteni ndok kopior. Mangan buah ngenteni sisane codot. Caeling ora sampean? Ape budal sekolah ra tau sarapan, mau pancen ibuke urung masak. Bot wong biyen arep budal sekolah urung sarapan gak mlakune wadoh. Mulai sekolah belum yakin kalau masaknya ibu dah matang. Akhirnya wedok-wedok yang menek wet asem. Pertingkiringan kecut-kecut dikermusi. Biyen ngono, sing lanang-lanang kuwi ngono, mampir kebon tebu. Potesi desa sepi. Ana pelem dibuandemi, keprokno watu, kerokoti sak pelok-peloke. Lho sing biyen ngono kuwi saiki nyatane wong iso dadi kepala desa. Iya, nek ana wong lara ki umume penyakitnya mergo kurang mangan. Mulane lek periksa nang gone dokter terus diomongi, mangano sing akeh. Engko lak waras wong panganan witombo, dipangani akeh tenan, waras wong. Wong larane mergo kaliren. Saiki lek nek wong lara ki umume penyakitnya mergo kakean. Mulane ambek dokter diomongi, panjene apa-apa mbok emploki kabeh. Orang untuk mangan ini, orang untuk mangan ini, orang untuk mangan ini. Biyen sepeda motor ini sak desa Kalibator. Sing duwe mek wong loro paling, Mbah Lurah karo wong sing paling sugih. Mulane lek enek sepeda motor mlebu desa dioyak, diuber terus diambu tipete. TV sak desa sing duwe paling wong telu. HP ku mbiyen nek ora bupati munggah ora nyekel. Saiki bocah cilik-cilik wis HP nang kabeh. Ngene apa mboten? Nggih. Heeh, mulane cilik-cilik do ngeslot. Penyakit iki. Ya Allah. Klambi ku. Mbiyen nek ora bodho ora iso tuku klambi anyar. Saiki masyaallah. Seminggu iso tuku klambi anyar ping telu, ana model anyar online, ana model anyar online, ana model anyar. Apa meneh wedok-wedok iku? Mesu. Tukang bantai dhuwit kanggo tuku klambi. Ora mikir sing lanang golek dhuwit sampe gegere puklek. Halo. Terus nopo ora iki? Omae wong biyen elek-elek. Saiki ndi Kalibator ana omah elek. Lamun ana omah sing katanya enggak layak huni ku ya sik apik. Terus entuk program bedah rumah. Desal. Lek wong biyen omae elek, toko kayu, bolong-bolong, sedeng dibrosoti kirek. Nek awan kesentrum-sentrum nang panas ge wayah ketiga bleduk ora karo-karuan nanti digo omah undur-undur. Saiki sampean golek undur-undur kangelan kok. Golek bengi kae kanginan angin wuku. Ke turune ning bayang lemeke kloso teko godhong pandan. Akeh tinggine. Dadi dhuwur akeh nyamuke ngisor akeh tinggine turu karo senam. Ngisor kukur-kukur dhuwur teblek-teblek. Ke kemulan sarung cilik ndek.
ditutupi sikile sirah kademen tarik mendhuwur sirah ketutupan sikil kademen akhirnya melungker kaya terenggiling. Pokoknya lek bangunlah badannya mpun apik-apik wis mpun apik tapi bangunlah jiwanya. Niki sing makin memprihatinkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Utamanya di kalangan generasi muda, remaja dan anak-anak kita. Cobi didik anak zaman saiki kalian didik anak zaman biyen. Gampang pundi? Sing banter bocah saiki karo bocah biyen nek nang wong tua luweh manut pundi? Estu niku. Kula sering dicurhati kalian kanca-kanca guru. Didik murid saiki ku luwe angel timbangane murid zaman biyen. Tenanan. Biyen ana pepatah guru kenceng berdiri, murid kenceng berlari. Saiki pepatah itu makin parah. Guru kenceng berdiri, murid mengencingi guru. Bocah biyen ku nek nang wong tua manut. Karo gurune ya manut. Yang pinter-pinter bosok bocah saiki lho wis SMP lho kadang yang wong tuane ra iso bosok nggih napa nggih. Kenapa lek bocah zaman biyen do pinter-pinter bosok mulane tata krama unggah ungguh ning omah diulangi ning sekolahan diulangi ning omah dipraktekno. Saiki ndak wong Kalibatur ini omong-omong bahasa Indonesia. Lho saiki Kalibatur ini nyelokno anak, ibu, bapak wis ora usum, ora payu. Mama. Saiki mama wesan. Sana-sana ikut papa, mama mau bedet iwak. Saiki ngono. Akhirnya anak melu papane jerene. Jangan ngerepoti papa, papa belum ngarit kok. Kulon derek titip kon iki genet ngeten sekolahan masalah pendidikane anak estu derek titip Kalibatur iki 20 tahun ke depan 30 tahun ke depan dadine piye jawabannya adalah anak-anak kita betul padahal anak uang kuwi ora padha karo anak kewan sapa ngomong wis suwe anak uang kuwi ora padha karo anak kewan dijawab anak sapi arane bedek anak wedhus arane cempe anak kebo arane gudel anak coro arane coro cilik coro anakan timbang raro anak uang arane gak roy bayi baleni anak uang arane bayi mulanya bayi harus dikasih ASI dan kalau mau nanti matur susu sapi untuk membesarkan pedek susu kambing untuk membesarkan cempe susu kebo untuk membesarkan gudel nah susu ibu untuk membesarkan bapak bayi bapaknya kebagian wadahnya wae ayo coba anak sapi arane bedek pokoknya yang penting digawe mangan akeh warek iso lemu iso gede dewasanya si pedet dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian anak kebo arane gudel angger dipakani sing akeh warek iso lemu iso gede dan dewasanya si gudel dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan banter anak wedhus arane cempe
pokoknya dipakani sing akeh, warep, lemu iso gede. Lah dewasanya si cempe dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedhusan. Tapi anak manusia namanya bayi. Kalau cuma dikasih makan banyak, warep, mungkin iso lemu iso gede, tapi dewasanya si bayi belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Betul? Anak pite arane kutuk, cilik, wedok, dipakani warek, lemu, gede, dadi perawan pite, terus diperkosa jago limo, bermerkosa jagone minggat kabeh. Dadi masalah napa mboten? Kasus napa mboten? So dilaporke polisi napa mboten? Mboten. Dalam dunia perpitian enggak ada masalah. Walaupun diperkosa jago limo, wayah ngendok tetap ikhlas, wayah antrem ya tetap khusyuk, ndoke 14 netes bareng ora stres. Mama pitik sukses mendidik anak-anaknya. Diajari cari makan, dididik menghadapi tantangan hidup, akhirnya anaknya gede-gede, bareng wis gede, dipendeli anaknya wis iso golek mangan dhewe, wis iso urip dhewe. Sing wedok dadi babon hebat, sing lanang dadi jago gagah tanpa ngrepoti mbae. Mulane ora ana mbah pitik ngomong putu. Napa temen mriki nate wonten? Iya, Mbah Kalibatur kuwi. Mbah Keploro Putu. Halo. Saiki anak wong wedok cilik dipakani gede dadi perawan, terus diperkosa bocah kae. Nek kae bocah e. Dadi masalah napa mboten? Le. Kasus napa mboten? Ono. Woi. Ya Allah, mulane ten anak niku targete aja mek dipakani warek, sandangi rapet, turokne nggon anget. Sing penting bocahe sehat, giat, semangat, kuat, diangkat berat. Aja. Kuwi penting. Bangunlah badannya penting, tapi bangunlah jiwanya lebih penting. Imunisasi penting, tapi imanisasi jauh lebih penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Bangunlah badannya penting iya. Tapi bangunlah jiwanya iki luwih penting. Sampeyan nyukupi kebutuhane anak secara zahir penting, tapi kebutuhane anak secara batin luwih penting. Astagfirullahaladzim. Untuk kula ora, Bu. Ya Allah ya Karim. Jasa niki niku SMP ngono kadang-kadang wis ora gelem ngaji. Ten mriki nggih ngoten. Lho tenan. Bedane ambek bocah biyen. Jenengan biyen ngaji Quran mawon niku ngedep guru 114 surat 30 juz diwaca kabeh satu huruf pun enggak ada yang kelewatan. Kangelane tenanan. Lha bocah saiki lho ngaji Quran khatam 6 jilid itu jere wis wisuda. Wis khatam Qurane, nggih napa nggih? Jauh kualitasnya ambek bocah biyen. Bocah saiki mek 6 jilid itu jere wis khatam, wis wisuda. Ngono wong tuane wis bangga, anak wis khatam ngaji Quran, wis wisuda. Aduh karo zamane sampean biyen. Mulane mancep tekan saiki. Wong urip bijayah kuwi duapalke. Alif ba ta sakim ha kho dandang rusak. Edal gal ro za sin sin sodot ngono biyen. Alif ta alif wasra iya li do mau. Bapak ta bapak kasrobi bapak do mabu.
tafat kata tak kasroti tak domatu kafat kahka kafat roki kaf domaku memfat kahma tafat kata mem domahmu matamu dewe. Mulane anak kudu dibekali ngelmu ojo sampai duwe anak bodoh. Leh, wong tuwa duwe anak kok nganti bodoh, dosa gede. Ma yalqallaha ta'ala 'abdun bi dzambin a'dzama min jahalati ahli. Ora ana wong mati gawa dosa sing luwih gedhe ngungkuli dosane duwe anak bodoh-bodoh. Wong tuwa mati kok anake goblok-goblok. Kuwi dosa paling gedhe. Baleni, baleni. Pengumuman. Ora ana wong mati nanggung dosa sing luwih gedhe ngungkuli wong tua mati ninggal anak dalam keadaan bodoh-bodoh randuwe ngilmu ngilmu ini mboten cekap nyapa kok ngono soale wong bodoh ini ku uripe melas wong bodoh ini ku uripe nelongso mergo apa-apa ora iso nek wong pinter ini ku uripe ayem mergo apa-apa iso mesti kudu bantah lah tanggaku gua blok kok ketoknya ayem. Deh, kuwi mergo saking kulinane. Asline ngempet. Mbok paham bo ora iki. Hoi. Dilanjut mboten? Al ilmu nurun wal jahlu zulmun. Ilmu itu cahaya. Bodoh itu kegelapan. Orang yang pintar berilmu hidup dalam cahaya. Hidupnya terang, padang jinglang. Orang bodoh hidup dalam kegelapan, peteng dedek. Mulane wong goblok niku tandane ngamuan. Mergo peteng gak ketok apa-apa akhire uripe ngawur. Tandane wong goblok niku ngamuan. Ana wong kok ngamuan niku berarti sing banter. Ana wong lanang kok ngamuan iki berarti wong lanang mergo dene ra iso ngatasi masalah. Ana wong wedok kok ngamukan, kuwi tandane wong wedok. Eh, temen iki enten wong wedok sing senengane ngamukan. Wong ya sik urip. Berarti kuwi wong wedok. Sing banter ana guru kok ngamukan, kuwi berarti guru. Ana polisi kok ngamukan, kuwi tandane polisi. Lurah kok ngamukan, kuwi berarti lurah. Ana kiai kok ngamukan. Siapa ngomong kiai goblok nih? Modelmu kira aku dikuala tok. Nungke. Soalnya, lu wong ngamuk ini mergo apa? Wong kok ngamukan mergo apa? Nendek ini ki gak iso ngatasi masalah. Mana lo? Woi. Ya Allah. Sampean misalnya, duwe radio lawas, radio riwayat tok. Cuman kangen pengen nyetel. Taman tok ne, dicop ne, cetek, krok. Taman buka, diutak-utak, setel cetek, krok. Di bantere, krok. Angger cetek, krok. Taman de radio model ngono ku mbok apane? Banteng mergo sampeyan goblok. Oh, radio bosok iki. Lah nek sampean pinter, dinikmati. Apaan itu ya kok grogo-grogo. Alah la iki kabel iki solderane ucul, jukono solder. Cetek krek lho kok sik krek. Goleki meneh. Lho iki ana kabel sing ucul meneh. Solder. Akhire cetek kena. Lah ya ngono-ngono. Mulane dokter pinter karo dokter bodoh beda, Pak. Guru pinter karo guru goblok beda. Lho, masa ana guru goblok? Ana, ya guru ngamukan mau. Teko wong iku kudunge ireng kok. Ireng ana titik-titike putih kudunge.
Kita meneng, kita meneng. Kamu ini nganggu jas krim kok, Pak. Ini. Dokter kuwi nek pinter nambani uang kok ora waras, kok ora jodoh. Ora ngira ngamuk. Ora nyalahne wonge, nyalahne awake dhewe. Mulane wong nek pinter niku senengane nyalahke awake dhewe. Wong goblok senengane nyalah-nyalahke wong liya. Dokter kok pinter nambani uang kok gak waras. Ya sepurane aku gak iso nambani. Njukuk surat. Gawe eret-eretan. Saman gawarana ya iki pengantar tekan gonku menawa ana kono judu. Kuwi tandane dokter pinter. Tapi nek dokter goblok nambani wong kok ora waras. Bapakmu wis ora kena ditambani. Wis penyakit bapakmu wis ora kena ditambani. Wis enteni matine ae. Wong lanang ki nek pinter duwe bojo nang ngomelan nyelatuan cerewet ora karuan nyalahke awake dhewe. Ya dik sepurane dik aku gak iso ngomong sampean. Aku gak iso ngomong sampean dik, aku gagal ngomong sampean sepurane ngono. Lah nek wong lanang goblok duwe bojo ngomelan cerewet ngamuk. Ngamuk. Menyen lambemu ki lambe bujat kok. Kok kira kena dituturi wong. Oh, ini macam ni waktu, mana? Halo? Uang bodoh ni ku uripe melas, uripe nelongso. Lah nek sampean duwe anak kok nganti bodoh anake sampean? Berarti sampean nyebab no anake sampean uripe nelongso. Ngono. Sing bedakno menungso karo kewan niku ilmu. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane aja eman ngetokno biaya kanggo pendidikane putra-putrine, nggih? Bu. Gelang ae digedhekno. Mbayar sahriyah no TPQ. Saulan 10.000 nunggak padahal gelangnya kerompiong tangan siji gelang pitu ono iki lho saiki disingitno gelangnya ae wong iku dong coklat ae lho aja eman ngetono duit gawe biayai anak ngaji napa ndok pesantren utawa kuliah nggih. Ojo kalung ae mbok gedhekno nganti sepeda rantene kapal melangkung mbungkuk-bungkuk sing arep mbok pameri ya sop. Ya Allah. Bapaknya cuma MI, ibunya cuma MTS, anake kudu sarjana, ngoten nggih? Kadang enek kok wong tuwa sing ngene. Wis nah, gak usah sekolah dhuwur-dhuwur. Arep apa wong bapakmu ora sekolah nyatane ya urip kok. Ya ora bapake cah kuwi tok ora sekolah urip. Bedhe sih ora sekolah ya urip. Nganyelke kok ya. Cita-cita iki mbok yo ngono. Ibuke guru TPQ, anake dadi bunyai, ngono lho. Bapake guru madrasah, anake dadi kiai. Bapake TNI AD, tani angkatan doran. Anak dadi tentara nasional Indonesia angkatan darat. Lah ngono to cita-cita ku mestine. Ojo eman. Nah lebih-lebih jenengan nek ningali lari-lari yatim. Makanya subhanallah alhamdulillah niki panitia santunan yatim rutin derek biayai anak-anak yatim. Ngeten niki saben taun nggih. Alhamdulillah. Kalau bisa ya ditingkatkan setiap bulan. Kok hahaha diomong. Loh, bayangkan misalnya sing yatim iki anak sampean ngono lho, Bu. Bayangne umpama sing yatim iki anak sampean. Loh sampean masyarakat sakmene akeh gotong royong kerjasama bareng-bareng urunan mosok ora sanggup. Kula niku 500 lebih kula, Pak. Anak-anak kula sing yatim. Tiap bulan ngono iku. Nyatane yo iso kok. Loh, mulai kerasa iki wis. Mulai kerasa. Kayak anggere mbahas ngene iki mulai kerasa wis.
Halo. Ya Allah, sampeyan janji ikhlas, yakin diganti karo Gusti Allah sing luwih akeh. Mboten enek critane wong duwite akeh dadi entek gara-gara nggo nyantuni yatim. Bu. Ngapunten nggih kula crito gedhe mawon. Nggih, anak kula sing yatim sakniki wis 700an, Bu. Cobi to. 700an. Sama nek bayangno lah. Niku duwe pira wae mendina saben wulan. Nyatane nggih gampang. Soale ya Allah. Diparingi dalan gampang karo Gusti Allah. Embuh. Sampai wonten sing tanglet ngeten, Bah. Penceramah-penceramah sing saangkatan jenengan niku sekarang udah mulai redup. Udah mulai enggak kedengaran. Tapi apa kau sih tetap eksis, bahkan yang TikTok ya tetap FYP. Yo nggak kalah viral sama sing anyar-anyar. Padahal yang seangkatan sama apa udah pada redup, bahkan udah hampir nggak kedengaran. Tapi apa tetap eksis saya. Mungkin akhir-akhir ini kalau nonton daerah Tulungagung harus mulai jarang-jarang. Soalnya wong Tulungagung itu biasanya lek jaluk jadwal itu dadak-dadak mepet-mepet. Tapi setiap hari kula terus ngaji 2 3 4 kadang-kadang. Udah tanglet ngoten kula. Nah, aku jawabnya ya pertama ya barokah anak-anak yatim. Yang kedua barokah lari-lari pondok, ketiga barokah tiang sepuh kula, guru-guru kula, kiai-kiai kula. Yang keempat ya, ya karena kamu juga. Iya sih. Kamunya yang setia sama aku. Sempet khawatir kalau kamu berpaling ke lain hati. Kan sekarang bermunculan sing anyar-anyar, viral-viral. Kan boleh jadi kamu berpaling ke lain hati. Tapi nyatanya ibu-ibu tetap sayang kok sama aku. Makasih, I love you. Loh, saya bukan apa-apa, bukan siapa-siapa tanpa jamaah. Gimana mboten? Ya karena memang jamaahnya setia, jamaahnya mboten bosen nyatani ten pundi-pundi nggih. Sing ngaji nggih tetep kathah. Mboten mawon rahasiane. Rahasiane apa sampai ana sing ngomong gadah wiridan napa, gadah donga napa. Biasa mboten nganggo wiridan napa-napa, donga napa-napa, nggih mengalir mawon. Modelmu kok kaya ora ngandel ngono modele. Yo ngomong. Lha sakniki sing saangkatan kalih kula mulai arang-arang pun mulai agak redup. Tapi tingali tenggene HP. Abah Hamzah tetap FYP. Loh, gak gampang loh bertahan di tengah-tengah gempuran. Bahasane bocah saiki gempuran-gempuran ngono. Lek rahasiane nggih niku. Demikian pula masalah maisyah, demikian pula masalah jatahe lare-lare. Semakin banyak yang ditanggung, semakin banyak peparinge Gusti. Mboten ayo saiki dibuktekke. Cobi dibuktekke. Jenengan nak mbeto dhuwit to? Pokoke sing gawa dhuwit kok mboten ngaku, ilang kabeh dhuwite. Jenengan rak mbeto dhuwit to? Lah niki kanggo persiapan santunan yatim berikutnya. Para jamaah, iki zaman iki saiki nggo dhuwit 100.000, 50.000, 20.000. Mangke lek enten panitia keliling kira-kira sampean nyemplungi pinten? Kupingmu budek kok. Pilihane iki 100.000, 50.000, 20.000. Sampean nyemplungi? 2.000 ya wis. 2.000 kuwi dhuwitmu loro, sijine anyar, sijine lungset. Sing mbok cemplungno sing anyar apa sing lungset? Mulane rupamu lungset ya perkara. Sedekah niku barokahe luar biasa. Tadfaul bala, nolak bala mboten namung bala teng donya mawon. Bala donya akhirat termasuk bala alam kubur. Allahumma sholli ala Muhammad. Uang nek ahli sedekah niku diparingi selamat karo Gusti Allah. Nang donyane selamat, nang alam kubure selamat, nang akhirat
selamat terus disampai ngoten ditempui sing luwe kata mulane wong nek diparingi sedekah nampa sedekah kon matur suwun karo ndongake sing sedekah jazakumullahu khairan katsira muga-muga Gusti Allah maringi balesan sampean kelawan balesan kang luweh akeh tur luweh bagus. Jadi sapa wonge sing gelem sedekah termasuk nyantuni yatim pasti bakal ditempui Gusti Allah dengan yang lebih baik dan lebih banyak. Amin Allahumma. Amin. Saiki sampean kok sedekah kanggo lare-lare yatim. Yakin sampean diparingi ganti sing luwih akeh karo Gusti Allah. Amin. Bun siap? Sampun siap? Satus, seket, rong puluh. Sing dicemplungne? Para edan-edan sekalian. Saman modele kaya ora patek yakin ambek Gusti Allah. Sedekah itu juga memancing datangnya rezeki dari Allah. Ibarat wong mancing, saman pengen entuk iwak cilik apa pengen entuk iwak gedhe? Gedhe. Nek pengen entuk iwak gedhe, umpane cilik apa gedhe? Gedhe. Pengen entuk iwak gedhe ya kudu umpan gedhe. Umpane cilik entuk iwak gatul. Hoi. Sampean seneng ganjaran sekedhik napa ganjaran kathah? Alhamdulillah mulai waras iki. Milih ganjaran sekedhik napa ganjaran kathah? Alhamdulillah sehat kabeh. 2000 kalih 100000 ganjarane kathah pundi? 100000 alhamdulillah waras. Berarti engko sing mbok cemplungne 100000 apa 2000? 2000. Lah kok edan meneh. Ayo selamatan, ayo adik-adik satu dua lagu panitia monggo dilampahke bapak lan ibu siapkan infak terbaiknya. Kula tak istirahat santai ya Allah teng-teng rasane masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim as-salatu ala nabi wa salamu ala rasul as-shafi'i Allahumma
Allah
Allahumma sholli ala Muhammad. Adik-adik, siapa yang pengen dapat hadiah sarung? Tapi harus berani tampil. Bentar. Yang bisa pidato, ayo. Yang bisa pidato. Gak bisa. Mana? Yang bisa sholawat, tapi sholawat yang tidak viral. Sholawat yang tidak viral. Ayo kamu, ya gak apa-apa, sini. Ayo sini. Ayo. Gue kamu elok munggah, siapa sini lo? Oh bocah, ya wes. Mika nak, Mika deh. Si. Kamu dulu, kamu namanya siapa? Jaka. Jaka. Lengkapnya sih ntar namanya? Al-Fatih Jaka Prasetya. Masya Allah. Celuannya Jaka. Jaka tak cuwili. Jaka tuh sama ini ambahannya. Jaka Prasetya. Sini. Kamu gak dipanggil sama apa kok naik? Disuruh ini. Berarti nanti kamu minta hadiah sama itu. Gih. Kok gelem sama yang dijauhi? Gih. Untuk sarung. Ya, kalau diparingi, lainnya gak tak paringi. Tumpah. Sekolahnya kelas pinten? 5. SD apa MI? MI. Ten riki sekolahnya? Gih. Niki gurune sampean enten sing dugi napa mboten? Mboten. Sapa wae jenenge gurune sampean sing teko nang kene? Bulut Liana, Bu Vivi, Bu siapa? Bu Rin, Bu Is, terus. Masa gurunya wedok kabeh? Bu Kayis, sing lanang. Pak Huda. Ndi Pak Huda? Teng kantor. Ya won, sekelas 5 aja ya. Cuma wis lulus keng mriki. Nerusne nang SMP napa nang MTs? SMP. Mondok napa mboten? Nggih. Tenang. Mondok kali sekolah SMP? Nggih. Oh. Heeh, sok nek wis gedhe pengen dadi apa? Pilot. Ya ora apa-apa to mung cita-cita kok. Ngopo kok pengen dadi pilot? Ben iso dalan-dalan gratis. Berarti engko pesawate munggu jalan-jalan ya. Gak ada penumpangnya bareng mau kedolanan. Kok ingin sama ini keselamatan? Gak bisa. Gak ada sih, kamu namanya siapa? Fahmi. Kamu ngacung terus, kamu bisa selamatan? Agak. Kelas pinten sekolahnya? 6. Loh, kamu kelas 6? Kok ngejak ini ngomong? Damai batur. Ya sama rawani mau gak dewe? Batur. Kenapa yang gue pilih kok iki kok gak liane? Sing sakit selawatan iki. Berarti sampean asline gak iso. Sakit. Sampean yo sakit. Oke. Omahe ndi sampean? Mriku. Endi mrikune iku ndi? Mrikune ndi? Lor kali. Oh, lor kali. Lah jagat iki omahe ndi? Jagat omahe ketan. Tapi sampean kenal ta mbek saiki? Nggih. Ngajine padha ngajine. Nggih. Ten pundi nang ngaji? Yang mriki tapi omahmu yang meriki, tepeki yang meriki. Sama nak ngaji tepeki ni pun khatam napa dereng? Dereng. Yuk, jilid piro? Jus 20. Oh, jus pinten? 2. Lali. Kok bisa lali lu? Maju kok lali? Jus pinten? Jagat atau jus piro nak ngaji? 10. Jagat eling kok, sama gak eling. Piro?
22. Ayo gendang selawatan sih, biar jajal pengen ke rumah aku. Sampan sih. Sembarang. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Habibi. Masuk peringas peringis. Terus. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Terus rap rap ya unal gharibi, ayo ya unal Allah, suaramu serak akan bengak-bengak dong gitu. Ngopo kok bengak-bengak, kapan demo bengak-bengak? Setas mau sama melu selawatan bengak-bengak nggih. Lah iki pengen dadi pilot, lah sampean sok pengen dadi apa? Belantik sapi. Bapakmu belantik sapi, Bang? Seneng. Sapa sing belantik sapi? Mbok menen. Lah sampean kok ngopo kok pengen dadi belantik sapi? Hah? Nanggo mik. Hah? Ngopo kok pengen dadi belantik sapi? Ben iso ngarep duwite akeh. Sampean werokno kene ana belantik sapi? Wonten. Jenenge sapa? Pak Ruri kali Pak Sud. Pak Ruri karo Pak Sud. Duwite akeh. Nggih. Saman pengen dadi kaya Pak Sud Pak Ruri iki. Ya Allah, nak. Ya ora apa-apa to belantik sapi, Om. Eh, bapake sampean napa? Ya belantik sapi. Seneng. Napa? Dolanan son. Iki berarti sing digawe iki sone bapake sampean. Sini kok. Sing pundi? Sini kok etan dhewe. Oh, sing etan dhewe nika kok bapake sampean. Eh, sampean nek ngarani kok dolanan son iki lho. Kau nak bayarannya apa punya kok dolenan son? Berarti bapakmu bendino senengannya dolenan son yang ngono. Dah sampean enggak seneng dolenan son? Betul. Nopo kamu betul seneng? Gebeki. Eh? Gebeki kalau rumah nek. Kandani bapakmu kandani. Pak cek dolenan son. Nanti uangnya. Mendele. Walah, oh bapak itu kang son yang arane dolenan son. Biasanya tanggapannya tekan ngem diae bapakmu sone. Atuh tekan diae. Sampe tau melu? Mboten. Nek mulai dalu-dalu ngono lah kayak mulai bapakmu. Nggih. Wis ganti iki, Tegar. Jagat. Wong go duwe ngono kok wesan. Teko ndi iki duwe iki? Hah? Lah nyangon ibu. Disangoni pinten kali ibu e? 30. Mulai kita kono saya ketang barang. Lu, alah rongewu dong. Tak pikir saya ketegat jaga. Apa ki untune loro mas gak ketok duit kan? Ayo sampean lagi selawatan. Lu enak sama suarane banter kok. Iku suarane serak kok. Ayo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absani wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi iwa salim. Nah, so, nah, nyupir pesawat karo selawatan ya. Nggih. Ah, wes. Saman cara dadi pilot ngono seneng lu dalam negeri apa luar negeri? Luar negeri. Ah, pilot iki anak pramugarine ayu-ayu. Iya toh? Nah, so, nek ketemu pramugari ayu-ayu piye sikapmu? Cinta? Piye? Ya milih pramugari ini pembantu ini pramugari milih sing wedok apa sing lanang? Lanang. Moga ya milih sing lanang. Yo yo yo. Gak kuat aku gar tegar. Nih tak paringi sarung. Sarungnya abah cap apa? Cap mangga. Nah, sampean kok ngerti biasa nonton TikTok yo? Nggih. Ah, yo wis. Ayo.
Ayo, kata-kata sih kayak biasa ya, ayo. Sarung mangga enak dirujak. Ya, nang rujak iki. Sarung kok dirujak. Ya mangga nom. Terusun. Gar, dongano aku untukku waras gar. Gat. Matur suwun, Bang. Wes. Yo wes. Iku nyuwun apa ora? Nyuwun. Boke blantek sapi engko. Hah? Boke apa? Hah? Milih sarung apa milih duit? Apa? Dua-duanya. Oh serakah gue bukan milih suci kok. Milih sarung apa milih duit? Dua-duanya. Ini no, sarungnya mau gue dewe apa dipareng no bapakmu? Damel dewe. Damel dewe, ayo. Kayak mau, kayak jaket mau. Sarung mangga nanti robek. Itu tanda paku ya robek. Nah, ini nya. Mas. Mas Won. Ah, ngono tok 100.000. Kuwi padha karo belantik sapi siji. Nggih, pripun? Dalem. Oh, ngeterakan jampi nggih. Matur sembah nuwun. Jenengan badhe matur. Bareng ne. Mboten teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten Ibu? Siti Romela. Bu Siti Romela dalam pun. Dalam pun Banaran. Banaran. Turun gak kali? Gak berpun. Ya sepindah kamu mau selain mati narsa dalam. Almukarram Ramayai Anwar Zahid. Engkang kalau tak dini, tingkali kalau masrakan kali. Engkang aslin pun sangking under jahe kencur. Lajeng wonten tiganipun jawian kampung. Lajeng wonten madinipun. Niku wau jamune. Nggih, matur suwun sembah nuwun, Bu nggih. Matur sembah nuwun. Matur kemawon. Gamelanipun panjenengan piyambak. Berarti sadian jamu jenengan. Mboten, namung kula piyambak damel keluarga. Oh, damel keluarga. Berarti niku jenengan damel khusus kangge kula. Nggih. Masyaallah, matur suwun. Niku jam kangge napa? Nggih, sembarang yang napa mawon tiang sehat kenging tiang sakit. Oh ngantem, masya Allah matur suwun. Titip sarung kangge bapak eh tunggal luan bu. Gih matur suwun mugi-mugi berkah. Insya Allah ibu gih matur sembah nuwun. Bapak ibu jamaah. Kula nyuwun pangapunten sanget kenjenengan nggih dereng salat asar wis muga-muga masrahah manfaah barokah sedayanipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana wa walidayya. Qul lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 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 Assalamualaikum warahmatullahi وإنك تعلم عيوبنا فسترها وإنك تعلم حاجتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والسلامة والعفو والمعافاة الدائمة اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا عسرته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والدنيا والآخرة هي لقرب الله
illa qadidah yasirtaha yasir murana ya Allah wa ishrah sudurana wa khtim bisalihati amalana Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adab al-akhirah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين تجل عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سيدنا بن عبد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته